Tariam. Wonten dawuh, Mas. Edian. Bojomu lemu banget ya, Gong. Apangane dedake? Apangane dedak dengkulmu ora padake apa ora? Guys, ya, ngusul bapak nek tak susul ndak tuman bae. Ngono, aku ngoyo nusul aja kuwate. Menang ya Yam aku arep ning kayangan. Lamet iki nggo srana wae Yam. Ora iso munggah ta Yam? Kersane ajeng mancat apa sirahmu? Niki senes sirah. Padha karo sirahmu. Ai blegek sak dulita. Mel. Nolo garing dalem bapak. Petro wonten dawuh mo. Bagong piye Mer? Karo ndaraan bapak kok le nyeluk kok mingmir kulino e. Ha iya. Ni aja marmir-marmir mesake bapak. Anane kowe tak timbali ngadep iki janjane arep tak jak rembugan. Bab sing wigati nala garing. Rembugan apa Pak? Kaya penting banget. Wong biasane bapak niku nek medal sik niku terus titi tundha kakate ngarang Trisundhi Winayang Jati. Ngono ya. Sak teruse terus mengko tembang pocong terus Skarpita kentruwo membo pethekan. Skarpita kok kentruwo pethekan. Ora apal itu lho. Ha iya. Kok dadak nganggo rembug wigati barang ajeng rembug napa, Pak? Nala Garing Petruk lan Bagong kowe tak kandhani ya to, Le. Nek sejatine bapak kuwi arep bangun desa. Weh. Bangun desa. Weh. Bangun desa. Weh, diganti meneh lakone. Diganti pita, Gong? Kok beda karo sing wingi-wingi. Bangun desa iki dinaiki laon apa-apa iso, Le, rasa. Ndadak ribet. Ngono lho, bapak iki kersane arep bangun desa. Bangun desa karang kadempel supaya kawulane luwih becik, luwih rukun, luwih tentrem. Bangun desa ning kene sing nak karepake ora kok aku bangun gedung sing magrong-magrong kuwi ora. Ning aku pengen bangun kamanunggalaning para kawula tetep rukun matsinamatan daya dinayan. Tunggal cipta rasa lan karsane. Wo ngaten to, Pak. Iya. Ning saksuwene aku duwe gagasan niki kok ana pralampita. Sing rasane kok ora ngepenakke pikir. Pralampita napa, Pak? Pendak-pendak aku krungu kentrongan. Lah kok dadi atiku kumesar. Mongko barengi swara kentrongan mau mesti ana rijal ingkang munya ing kidul kulon. Mongko pralampitane kuwi ya bab sing ora apik. Ning kabeh mau tak gawe tentrem merga tumrap aku nek pancen penjangkaku iki diudanani dening dewa. Dewa mesti matedhakake pacoban. Lah, pacoban mau mung aku iso ngliwati apa ora tegese iso nampa apa ora. Nek ora iso nampa tegese gegayuhanku bakal gagar wigar tenantu karya. Ning nek iso nampa pacoban mau dadi kanugrahan. Gegayuhanku bisa kasembadan tole. Oh nggih. Menawi kersanipun Bapak ngaten namung sendika dederek kula kadhawuhan menapa kula mboten badhe selak. Semanten ugi kula kadhawuhan mlampahi ing tebih beto barang ingkang ngawrat kula mboten badhe selak, Pak. Semanten ugi ingkang putra wragil pun Bagong. Nadyan kula kadhawuhan supados nedha ingkang kathah saha ngunjuk ingkang sakelangkung tuwa. Kula mboten badhe selak, Pak. Wong kok senengane minggon pangan to, Gong. Nyambut gawe sik. Mulai nyambut gawe entuk pangan dirasake. Tetes sing kringet kuwi arep ming sethithik, entuk-entukane sithik. Ning nek dirasake tenanan, wah malah dagingi, malah
iso marai sehat. Arep entuk-entukane akeh, nek ora dagingi wis percuma. Ngono ya, Tru. Mula apa sing dikersake bapak iki dhewe mingkari manut. Didhawuhi apa-apa manut. Supaya penjangane bapak kasembadan. Ya mung sing prayitna ngati-ati mergo bapak wis paring dawuh entuk sasmita sing ora apik, sing ora becik. Kowe karo aku kudu tanggap sasmita. Nek ana bab-bab sing arep ganggu gawe karo bapak, kowe karo aku kudu wajib mbelani karo bapak. Mestine ngono to. Ha iya. Mergo bapak iki tumpuan harapanku. Ha iya. Bapak ki wong tuwa sing tak sembah-sembah. Heeh. Mula nek nganti bapak ki engko gegayuhane eneng sing ganggu, wos. Ora ujar ora kaul. Rawe-rawe antas malang-malang bakal tak putung. Ha iya wajib kaya ngono kuwi. Ing rikat lampahing rata tanpa antara prateng sukuning argaram kang tumingal Iram kang tumingal dendeng saengga praja dereng ngantos paripurna imbal wacana kasaru praptaning ngenalindring Mandura Prabu Baladewa ngembletek-betek Kakang Semar aku ing Prabu aja kaget Kakang Nayantaka Dewa Narapati Tuwinares Wara Kresna kalangkung tresnanira marang Dyapanon marang Dyapanon Cinawi sinuwun Mandura winantu ing karaharjan rawuhipun. Yo, Kakang Semar. Tansah pinaning aning kawidadan niring sami kula pramtaku aku aturake salam lalimku katur marang kersaning Kakang Nayantaka. Nggih kula tampi, Den. Ndara Baladewa bekti kula katur nggih, Den. Yo, nula garing tak tampa. Ndara Baladewa bekti kula katur nggih, Ndara. Yo, Petruk tak tampa. Ndara Baladewa bekti kula katur nggih. Ya, Gong. Ora disauri dhewe ora. Wong edan pendak-pendak Bagong mesti gawe kisruh. Kowe ngaturke bekti apa ora? Nggih. Tak tampa. Ora urung ya ditampa kok. Sampeyan maringi pangestu mboten? Ora. Oh, edan iki. Ora bakal maringi pangestu karo kowe. Wong ngaturke bekti karo kowe ya sembrono kok. Nggih, Pun. Sinuwun Mandura ngaturaken bekti kula konjuk. Ya tak tampa pangestu tamarana. Nggih, kula tampi andadosaken bingah raos sing manah kula. Ajeng kunjung napa, Den? Lho. Apa iki arep nyuga Baladewa iki cukup uripmu apa piye? Wah, kalung kula loro. Waduh. Niki lho Mang Samang to. Lho, rak kaya penyanyi rap. Penyanyi apa? Red. Dadi penyanyi tikus. Red iki bahasa Inggrise tikus ya. Wonten apa, Gus? Semar. Kula wonten dawuh.
Praptaku ning Karang Kadempel iki bakal ngabarake kabar sing ora becik. Kabar sing ora becik pripun? Ngerti yo? Aku mau tinimbalan denge Prabu Duryudana. Jroning perembakana ning madyaning negara Ngastina mau sing dirembuk tanala kejamung matine para Pandhawa. Mula aku trima ora melu-melu perkara rembukan ning negara Ngastina mau. Nggih. Mergo aku sak temene ora gathuk, aku ora mathuk yen to para Kurawa tansah ngajab patining para Pandhawa. Nggih lajeng. Lah kok suwe-suwe mremen rembuke para pinisepuh negara Ngastina. Yen to mateni Pandhawa kuwi gampang lakone ning kudu iso mateni Semar. Lah pripun niku hubungane napa ale kula? Kula ora ana sambung rapete karo para Pandhawa. Dianggep yen to Semar kuwi pamomonging para Pandhawa. Ingkang dadekake Pandhawa kuwi timbul lahir lan batine, tegese ora iso dikrenah patine, ora iso digawe cintraka uripe. Lajeng mula nalika semana tumuli aku lunga saka negara Ngastina, metu saka Natul negara Ngastina. Barang aku tekan alun-alun tak pikir-pikir entuk aku bali marang negara Mandura. Mesti kowe bakal diancam pati ning nggon Kusata Kurawa, monggo kowe ora tata-tata ora ngerti ento diancam pati ning Kurawa. Mula aku terus mlayu mrene iki. Ing wigati aku ngabarke sarta ngabari marang kowe yen to kowe bakal diancam patine dening Kurawa. Mbah aku dhewe ora ngerti lha kok dadi Semar barang diluputake kuwi karepe piye aku dhewe ora dong. Nggih. Nggih. Lah terus mula kowe tata-tata Semar yen sak mangsa-mangsa iki mengko Kurawa tekan kene mangsa borong sing wigati aku wis ngabari karo kowe. Nggih, matur nuwun Ndara, matur nuwun. Ing rikat lampahing rata tanpa antara prapteng sukuning arga ram kang tumingal dereng ngantos paripesami Mbawacana kasaro praptaning Raden Antasena Raden Ganukaca tuwin Raden Antarja dumrujug tanpa larapan. Nggih. Carian putra lamun kawekasan yeka sanggeni maya wisanggeni maya Wisnu Pratinta. Aku sing teka kek Ndara Antasena ya Ndara Gatotkaca wilujeng Den ya Siwa Semar slamet tekaku. Ndara Antarja wilujeng ya Siwana Yantaka slamet tekaku. Wah Ndara Antasena bekti kula nggih Den garing tak tampa. Ndara Gatotkaca bekti kula nggih Gus ya garing tak tampa. Ndara Antarja bekti kula nggih Den ya garing tak tampa. Ndara Antasena bekti kula ya terus tak tampa. Ndara Gatotkaca bekti kula ya terus tak tampa. Ndara Antarja bekti kula ya terus tak tampa. Mbageke kok. Ndara Antasena, Antasena. Kula ngaturaken bekti nggih. Ya, Gong tak tampa caidan. Nah, aku ya omong ya ngawur kok. Ndara Gatotkaca bekti kula, ya Bagong tak tampa. Ndara Antarja bekti kula nggih, Den. Ya Bagong tak tampa.
Pripun enten napa nika kok ding gruduk tekan Karang Kadempel? Kek. Aku nampa Sasmita. Aku nampa dawing dewa yen to aku supaya cedhak lawan Kakek Semar. Sebab miturut Sasmita ingkang dak tampa, jare Kakek Semar bakal duwe gawe. Ya bener apa ora, Kek? Pripun to? Digawe napa? Kula niku ora digawe napa-napa, Kakek aja goro. Arep Antasena tak anggap wong ora ngerti tata krama, wong ora ngerti unggah-ungguh, ning aku iso maca karo legetane penggali Kakek Semar. Padha karo Sasmita sing wis tak tampa, mula kang wektu dina iki aku tekan kene arep bantu karo Kakek Semar. Kakang Garwaca semono uga, Kakang Antarja semono uga. Apa sing dadi bot-repote Kakek Semar, aku bakal sak biyantu. Wah, jan. Kula niku gumun karo sampean. Piyai nom kok lantiping panggraita ngungkuli karo sing sepuh-sepuh. Kula niku dereng ngomong karo sapa-sapa kok sampean wis ngerti karo napa sing kula gayuh, napa sapa sing kula jangka. Nggih, matur nuwun nek niku pancen lahir batin sampeyan ajeng bantu karo Semar ning kula nuwun sewu gandeng niki wau kula entuk kabar nek Semar niku ajeng diancam patine. Lho. Sapa sing ngancam patimu? Mboten sanes para Sata Kurawa. Lalu putih Kakek Semar apa? Kula niku wis biasa karo Kurawa. Kurawa niku nyawang wong ora luput ora kleru mesti bibidana mesti ajeng dipateni. Niku pambeganing Sata Kurawa. Mula nek sampeyan ajeng bantu kalih kula manut mang bantu kula ya gelem. Sabiyantune sampeyan sing matur kalih kula njaluk dibiyantu. Kurawa aja nganti mlebu sapa negara utawa ing Karang Kadempel. Mangundurke. Diundurke alus nggih monggo, kasar niku kula pasrahe karo sampeyan. Lah. Nek ming Pakde-pakdeku para Sata Kurawa aja kuwatir. Yen to bakal ganggu gawe karo Kakek Semar nggone bakal duwe gawe iki. Aku Kakang Garwaca Kakang Antarja bakal nrenggalangi para Sata Kurawa. Nek ngoten matur nuwun, matur nuwun. Mundhak sami rawuh wonten ing mriki. Mang pethuke sak njawiring rangkah Karang Kadempel. Mengki nek perange teng Karang Kadempel ndak akeh kawula sing padha kesemyok ing ngaradan. Njaluk pamit yo kek ngatos-atos Kakang Semar nyuwun pamit. Ndara Garwaca ngatos-atos. Siwono untuk aku nyuwun pamit. Ndara Antarja ngatos-atos sampun kados lari alit nggih, Den. Paranggul munggu ngayuda kepapak bawatnya bentar
kebabaknya mungging ngaloka Antasena Pakde Surtayu ya lha kok ning Karang Kadempel sowan kakene Semar Pakde ya ming kepengin tetinju marang Karang Kadempel lha kok dadi Sata Kurawa dampyak lakune arep endi Pakde pancen nedya bakal ana ing Karang Kadempel wigatine ngembandhawa timbalaning Kanjeng Koko Prabu Ngastina yen para Sata Kurawa kinen boyong Semar Badranaya upama ta Semar ora gelem diboyong marang negara Ngastina Semar bakal dibondo tangane krincung sikile ewadene isih bondo Semar bakal disampurnake tegese bakal dipateni dening Kurawa Antasena ing tan Semar pamoring sukma sinukmaya winaya wing asepi sumimpen telenging kalbu pambukaning warana Semar ora kleru ora ruput kok dijangka patine Antasena sing ora entuk Pakde lho kaya palangi kareping para Sata Kurawa pancen kepara nyata yen ngono aku kudu sing nyingkirke Antasena yen aku iso nyingkirke Antasena kelakon ketemu karo Semar ayo gage yen pancen kowe iso nyingkirke Antasena singkirna ning sisip sembire kurang-kurang bejane aja takon dosa babati gamen wak gulungi genderamu kene marganing patimu Singalena prapteng lalis Pakde Surtayu aja mlayu
Antasena nggawa sedulur bapakmu. Lho, ora basa karo aku Gatotkaca. Siwa Kartomarmo. Gelem bali apa ora? Ora gelem bali lakon tak gembol ndasmu keparat. Ora nganggo tata krama karo wong gerang. Bapakmu mati dening aku, Panggau Tayoni. Wihai. Mati kowe. Antarja ya dasar para nyata. Lakon mati dening aku ayo Panggau tak pas. Mati ya. Ayo. Durman. Semar mboten ajeng lakon diboyong nang negara Ngastina sebabe sing tunggu Semar ampuh-ampuh. Sing tunggu sapa? Antasena Gatotkaca Antarja. Kula semanggaken. Man mundur mawon. Kurawa ken mundur kabeh aja nganti ana kurban. Ning nganti enten kurban sampeyan kali kula sing ditutuh karo keluargane. Mundur mawon. Mundur man. Wong telu sing gelut iki mau sing tak paido ming kowe. Lho kok kula gelut kira ya sing nggunakake ketrampilan. Gelut kok ming angger kowe di waduh. Aduh. Kok kaya ming guyan to. Man sampeyan ampun ngece mangrasake se Antarja. Sama nek nganti ora mlonyo awake. Antarja niku nek ngonten niku nyembur. Nyembur nggih. Teng awak tiba niku upase kemranyas larane ora jamak. Mula sampeyan ampun ngawu gawar-ngawur nek ngarani kula ming etok-etok terus tiba niku. Niku le perang nganggo tenaga ora ming sak penake dhewe. Sampeyan ming tenguk-tenguk dawuh. Nek ming dawuh wae iso wae. Muga-muga temu Antarja disraine men modar. Kok nesu ta? Wong genah kene iki ming genahke kok malah nesu. Rumangsaku kok sarwa ora kepeneran. Sapa sing arep maju? Kecampluk man, kecampluk dengermu. Mulane wonten wong ajeng maju pulang niku olah celila-celili. Olah ngebabaki dalan iki yang jegi capeng kok malah tetengok-teng liku. Oh, po. Rene bae. Ajeng kula campluk ping pindho. Aku iki arep perang mungsuh anak-anak pendopo arep perang mungsuh kula aku. Nek pancen sampean wani mungsuh sampean mawon. Sing jelas kula menang. Dur ora sembrono. Ndang to. Nek pancen maju wae. Antasena. Apa Pakdi? Kowe sing ngalahke Cultayu. Kowe sing ngalahke Cultayu? Heeh. Kartomarmo kalah karo Jawa. Kakang Gatotkaca. Aja tomo kalah karo Jawa. Kakang Antarja. Berarti kowe wong telu? Iya.
Aku Kang Gargoco Kakang Antarja. Wedan. Ya wis penake. Munggo gawa linggis tak linggis ndase. Kene iki ngrungokke tenanan kok ming etung-etung cacah ming sensus. Marahi mangkel tenan. Sapa sing arep maju meneh? Sapa sing arep cari muka? Welah. Wis nganggo salto barang. Napa, Cit? Lele capeng ngrimpet sarung suwek man. Tak salin sik. Iya. Sarunge sapa kuwi? Gemlethek teng mriko. Ndelok. Iki lho. Ana tulisane SNK. Iki nggonku Sengkuni. Tak kampleng kowe. Nyi. Nyi le man. Maju tenan. Mama maju tenan. Mung suwe sapa? Antarja, Gatotkaca, Antasena. Wah. Edan. Ampuh kabeh. Wani ora? Wani. Kira-kira antaraning telu kuwi sing tok pilih sapa? Sae man. Ketemu Antasena kula pateni, ketemu Gargoca kula pateni, ketemu Antarja kula pateni. Nek ketemu telu-telune Kula sing mati. Pas ta? Wis gek menyang. Nun, Gek menyang. Sumbar sik. tumbar. Tumbar nggo ngeceri mripat niki. Ora emosi man. Niki lho serban man, kula serban iki. Waduh, Pak Iraimu nek. Sik man, sik. Ngapa? Ana semut mampir ning mata bambangane nguyuh. Ah iya. Peperih. Ah iya. Antasena, Gatotkaca, Antarja. Pak D Citraksi. Dasar kepara nyata. Kowe menang karo Susortayu, menang karo Kartomarma, menang karo Asatama. Lumrah. Neneng iki gembonge Kurawa. Iki pen Tak ajar anggere kleru tak ajar kowe. Iki pentrolane Kurawa. Wis tau mama mateni kucing telu. Cit, Nun, mbok gek mangkat jelih aku weruh lek ngomong. wong nantang kok dipenging. Maju Pak D. Njaluk mati cara piye? Kokosnul Khotimah. Nek iso mati sing apik. Lah mati sing apik kene. Kepruk istilahmu modar kowe. Wedan. Karo wong tua kok ora sopan. Sisirahe wong tua dikepruki. Apa srai Kakang Gargoca wis sagu nugel gulumu puntir. Sirahmu tugel. Mati dening aku. Edian sumbare medeni kabeh. Terus Antarja nek ketemu aku arep apa? Sembur mlonyo hawamu Pak D. Edian. Urung dibubuti wis digawe mlonyo. Aja maju Ijen. Antasena, Syukur. Wong kon maju ket mau kok dadak cerewet bae. Watuk kowe syukur. Antarja, Gatotkaca, Antasena. Aja maju mboko siji. Maju bareng legane atiku tinggal lunga dadi kowe.
asu. Mangkel aku. Lek ngenteni iki tenanan bareng nantang kok minggat. Ngalah. Awe gumun karo Kurawa ya. Rumangsaku ya kadang kala sok gawe seneng, kadang kala sok gawe mangkel. Lek kowe arep menyikapi iki kepiye? Nganti bingung. Kae malah indak-indik. Pak distraksi mau nanti neng kana nantang kok saja iya ya kono kene dundangke Pak Mbah Cit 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 nanti kowe Satria kok ndekem neng kandang pitik ki ngapa ngapa maksudnya oh kon meneng nek kon meneng ki le ngono pisan bae kami sosoran karo maju ora golek-goleki mungsuhmu omong nek kula omong nek kula masuk angin oh ngawake kemringet kok masuk angin gejala usus buntu ora ana apa-apa kok gejala usus buntu ki apa to kowe ajeng orasi apa ajeng orasi orasi sing dibelek operasi orasi dengkulmu mlocot iki rasane wis kelangan lho iki rasane wis kaya ora perang lho saking ngesu ben kon kajenge atas kabeh aja es ben luweh ora maju tenan ayo Kurawa sapa sing ketok duduki karo Antasena wonten Kakang Semar wonten dawuh aku kok ora iso mitung nganggo nalar sing ganep kemarangipun monggo janjane kowe iki ora klebu wong sing wigati tumraping para Pandhawa upama Pandhawa kuwi dipateni yen pancen sing mateni kuwi pinter mesti iso mateni para Pandhawa lah kok dadi kowe ora ngerti kenthang kuwi ning lakon kok ngerti-ngerti diajab patine karo para Sata Kurawa ora aku sik aku tak takon karo kowe. Kok kowe iki mesti nampa lelakon kaya piye to Semar? Lakon iku adile ming kudu dilakoni. Monggo sing ngariske lelakon ning jagat iki para dewa. Apa kowe ora kepengin gugat ning kayangan? Apa ora kepengin sowan ning kayangan kowe takon karo Bathara Guru? Apa to sababe lha kok dadi kowe arep dipateni Kurawa iki janjane perkarane apa? Monggo kowe ora ngerti lelakon iki ora ngerti kahanan iki. Kowe ora kudu mati merga Pandhawa dijangka patine dening para Sata Kurawa. Mula tak jaluk kanthi banget Semar kowe gugat ning kayangan takono para dewa. Kowe iki wong ora salah kok diluputi karepe piye? Nek kula munggah teng kayangan sing tunggu karang kadempel sinten? Aku. Mengke nek anak-anak kula do melu ya wis ben. Men do ngerti kahanane bapakne. Ngoten ya. Ha nggih kula mengkari manut. Kula nderek ngendika sampeyan lho. Nek kula ken takon karo Manikmaya adik kula apa to sababe kula ora luput ora kleru kok dijangka patine kuwi kula tak takon. Nek pancen wangsulane ketemu nalar kula trima ning nek pancen
Niki kabeh digawe dening para dewa. Ajeng kula tanjeke salah kula apa, luput kula apa karo maneh kaya. Bapak teng pundi, Den? Semar teng pundi, Ndara? Semar nang ndi? Basa, anu Semar teng pundi? Bapakmu Semar munggah. Lho, padahal bijine elek lho terus ya. Ora munggah kelas ki ora. Ha piye? Munggah ning kayangan. Munggah ning kayangan kersane Ndara Baladewa. Oh. Ah, sebabe pancen bapakmu takon munggah ning kayangan takon gugat lan para dewa. Bener apa ora? Lho, masalahe napa kok kon bener apa ora iki? Bapakmu ora ngerti apa-apa, kok dijongko patine karo Sata Kurawa. Monggo nek nganti iki mau ora ana anak-anak Pandhawa, Antasena, Gatotkaca, Antarja, mesti wae ora ana sing iso nenggalangi kridane para Sata Kurawa. Nek kowe wong telu wae kekuatanmu sepira mungsa Kurawa? Bapakmu mesti mati. Ya toh? Nek bapakmu mati terus lupute apa? Klerune apa? Sing kepengin patine bapakmu ki janjane sapa? Kurawa apa liyane? Mula bapakmu takon gugat ning kayangan. Nek pancen Bathara Guru iki ngodratake bapakmu pancen kudu dijangka patine, bapakmu takon ora trima takon ngamuk ning kayangan. Wei, le. Arep ngopo reng? Lho, anak mbarepe padake. Nek nganti bapak ana apa-apa, oh cilik lara gedhe tekaning patine kayangan. Sapa sing ngukup nyawane bapak? Aku melu terus. Mati maju gong. Arep nggo pancatan ndasku ta. Lah nek munggah ning kayangane bapak ra wis tau omong lho. Kowe do iso mabur nek mancati sirahe dulur-dulure. Garing mamak ceplek bablas. Ngene to. Sik ora masalah, ora. Aku engko terus mancat sapa, ayo. Lah tenan aku kari dhewe ning donya. Iki nggo ngopo? Kualat kuwi ratu Rawane aku. Bojomu dundang. Bojomu dundang pancat meniso mencolot tekan kayangan. Ngono ya? Heeh. Tariam. Wonten dawuh, Mas. Edian. Bojomu lemu banget ya, Gong. Apangane dedake? Apangane dedak dengkulmu ora padake apa ora? Guys, Tru. Ya, ngusul bapak nek ora tak susul ndak tuman bae. Ngono, aku mau ya nusul aja kuwate. Menang ya Yam aku arep nang kayangan. Lamet iki nggo srana wae Yam. Ora iso munggah ta Yam? Kersane ajeng mancat apa? Sirahmu. Niki sene sirah. Ha padha karo sirahmu. Gedene padha. Kowe iso nek dinahi wik. Sampai ada umpul gede apa diserang. Wis kudu padha. Senengane kok kaya koten ora wis, rasa cerewet wis. Kene rada dinglo. Nggih. Ujian. Wah. Oh jero banget ta Yam. Dalem beli. 3 meter setengah. Kalian pun kebun. Ya Tru, tak susah Tru. Lo lari ngapa kowe? Kurang ajar ora. Ratu tinggo dolan sak penake dhewe. Wah, muga-muga kelakon penjangkamu. Kek, aku wis rampung nyingkirke Kurawa, kek.
Antasena. Pati Baladewa. Iya. Gosek. Sampeyan nang kene ngopo? Lho, Aku rene sowan Kakang Semar. lah saiki Kakek Semar endi? Anu apa jenenge? Aku ora weruh. Sampeyan mulih rene bareng karo Kurawa to? Ora. Ayo ngaku. Ngaku sampean. Bareng karo Kurawa ya to? Ngerti aku tumandang nrenggalangi Kurawa, mak gedhe Baladewa nyelingker liwat dalan liya. Terus ketemu karo Kakek Semar, saiki Kakek Semar tok ringkes tok bondo tok krincung sikile tok bondo tangane. Ngaku ora, Antasena, kowe aja edan. Kowe aja edan. Aku ora ndeni apa-apa karo Kakek Semar. Nek ora ndeni apa-apa karo Kakek Semar kok sampean nyelingker saka mburi. Ora ana wong nyelingker. Ais. Ngaku ora. Ki nek ora ngaku kriwikan dadi grojokan geguyut dadi tangisan. Lho, Semar ngopo? Apa sampean perlu tak peksa ngaku? Caramu maksa Baladewa piye? Ah tak jotosi. Lho, aja edan kowe. Aja edan. Apa itu arep jotosi piye? Mergo sampeyan dadi jalaran ilange Kakek Semar lan para kawan liyane. Nek sampeyan ora gelem ngaku, tak anggap sampeyan kongkonane Siwa Ngastina ngene bakal mboyong marang Semar Batranaya. Antasena, aja edan. Aku ora ngerti apa-apa. Ngaku ora. Aku ora ngerti apa-apa. Ngaku ora. Aku ora. Hei, aja edan ora iso. Puwete. Tapi ya. Ayo nasibmu gong. Terus ora ono to, terus ganggu terus. Aku dibantu. Ya piye wong kene iki kekuatane Truk. Oh, bujeki kowe. Iya. Nah, gandulan iki. Wis. Yo ditangkap. Hop. Ah. Yo meneng wae lho, ora obah lho. Mergo iki aku mung saka dayane lek ku mencolot ki nganti iso mabur niki. Nek kabotan wong kok ndak malah medun aku. Yo. Oh, aku melu ya, Tru. Nah, aku ora dijak, aku ora iso mbelani bapak. Kudu mbelani anak kok ora mbelani iki piye. Ha iya. Kowe carane tekan kayangan tok gantung ngene iki aku ora masalah. Yang penting aku iso tekan kayangan. Ha iya nek ora ngono ndak ora ramu. Heeh. Truk, ngopo? Medun sik ya. Lah ngopo? Awe cenanangan kok. Cenanangan piye? Liwat papringan e. Sarungku kathokku keri ning papringan e, Truk. Delok ndak aku wuduh. Ora apa-apa ning dhuwur ra ketoke. Ora ketok apa? Ya ketok. Ndase gedhe. Ora ketok piye? Engko nek ngono tak sisi sarung ora usah trepet. Ndak selak ketinggalan bapak. Oh ya.
kebapak ranggul mungguing ayuda kebapak bawatnya bentar bentar kebabaknya mungguing ngaloga Wediani sopas ya, Tru? Heeh. Bathara Guru nggawa Wadyabala Dewa telu cacahe, Semar nggawa Wadyabala. Wong nekat telu cacahe. Kakang Ismaya. Manikmaya iya. Wonten menapa dene jengandika Kakang Semar rawuh wonten ing Kayiwangan. Guru. Mancen niatku aku arep nanjeke karo lakonku sing bola-bali tak lakoni ning jagat. Ora kaya sing nak lakoni sak gedhagan iki ora beda. Pendak-pendak Kurawa rembugan, pendak-pendak Kurawa mateni Pandhawa, Semar mesti kesempyok ing ngaradan. Semar mesti melu-melu dadi undering perkara. Tegese Semar ora kleru ora luput melu arti jongko patine janjane aku tak takon. Iki kepiye to perkarane? Inggih. Inggih piye? Ayo kowe bloko. Sejatosipun pancen saestu kula ingkang nginger kiblatipun para tiang-tiang saking negari Ngastina. Tumunten kula menika nalindraning para dewa wenang damel mubah musiking manahipun para titah menang damel lampanipun para titah tumunten kula ingkang nglebeti pemanggih menawi Semar utawi Kakang Nayantaka kedah sirna panci mekaten Kakang Nayantaka kula ingkang ndodho dhateng lampan menika Kakang Semar kosek kok kowe iso omong kaya ngono aku saiki tak takon karo kowe jane luputku apa salahku apa aku wis trima urip ana ing jagat. Aku trima urip ana ing donya. Kowe dadi ratu ning para dewa. Aku ora tau ganggu gawe karo kowe kok kowe pendak-pendak ganggu gawe karo uripe Semar. Mongko jagat karo kadewatanku ya adoh parane. Amargi kula menika rumaos sakit manah kula. Lara perkara apa? Sedaya titah wonten ing jagat menika sami nyembah kalian kula, namung wonten setunggal titah ingkang boten nyembah kalian kula. Mboten tata krama, mboten basa, inggih menika Kakang Nayantaka, inggih Kakang Ismaya. Wae wis mingerke blate wae. Aku ki kakangmu lho, Guru. Aku ki wong tuamu, aku ki kakangmu, aku ki dulurmu sing luwih tuwa. Lah kae. Kae. Aja sembrono. Kae nek nganti ngenengi apa ta apa? Iso katriwandan. Cekelen sik tak leren leh kumayang. Daripada kenapa-kenapa kowe sembrono ora gek cekat-ceket. Bleseke dengkulmu mlocot kuwi. Nek ijek urip terus mak cenut ngono apa? Kowe iki ngrembug apa ya Pak malah? Panjen Bagong iki panjen kurang ajar. Kowe iki ngapa emer ora ana wong kleru kok. Aku sing disalahke. Aku tak takon. Aku wis ngalah karo kowe lek kowe isih tumindak kaya ngono. Aku iki wong tuamu kok kon basa karo kowe nek aku niat mbiyen kowe ora dadi dewa. Nek aku gelem matur sak nyatane lakon sing kelakon kowe ora bakal dadi nalindraning para dewa. Ning mergo aku karo Kakang Tejo Mantri nalika semana trima ngalah, kowe dadi dewa, kowe urip ning kayangan, aku urip ning jagat. Donyane wis beda. Ning kok kowe isih duwe rasa sengit karo aku. Karepmu piye? Kakang Nayantaka piye? Pancen saestu mekaten. Badhe kula silak ana tanpa guna. Samenika ngaten kemawon. Menawi Kakang Semar mboten saged pejah mapan wonten ing Madyapada, tumuli samangke langkung prayogi menawi Kakang Semar pejah wonten ing kayangan. Lho, kok ucapmu kaya ngono? Kula ingkang badhe nyampurnaken gesangipun Kakang Nayantaka. Weh, dalah. Gong sabar, Gong. Sabar, Gong, sabar iki ning kayangan ora nekat ora. Wah, keloro-loro atiku krungu suarane guru tanpa murid. Sapa guru tanpa kowe? Bathara Guru kok guru tanpa murid.
Dadi pancen wis mbok niati to. Estu sampun kula niati. Kula badhe saya kuncara, kula badhe saya ketingal dipun ajeni menawi tiyang ingkang mbot nyembah mboten basa kalian kula sirna saking lumahing bumi kreping langit. Wah, pancen iblis tenan. Pancen wis ora kena disewawa. Pancen kowe iki pancen nek lagi kepanjingan jiwaning iblis ora mantra-mantra sipating dewa. Ning kaya pancen kowe ora pantes dadi dewa. Nek kowe pancen niat arep mateni karo Semar nyampurnake Semar, ayo. Rupak wani jembar wani kula ingkang badhe wantun dhateng Kyai Semar. Pancen setan kowe. Otos. Iki nolo gareng areng apa? Iki sapa iki? Ulun Bathara Indra. Wah, keparat kowe. Areng ngewangi bapakmu kowe. Kowe ngewangi bapakmu, aku ngewangi bapakmu. Ayo, aku ngewangi bapakmu, aku ngewangi bapakku. Kesosor-sosor terus ayo alon-alon. Ayo, rupak wani jembar mani. Wela wani karo dewa sing tak wedeni apamu. Stop. Sapa iki? Bathara Brahma. Wela nyilih rek terus. Lho. Nyilih rek kuwi dewaning geni to? Heeh. Nek pancen dewa-dewa ring mbelane Bathara Guru, aku sing ora nrimake tan trimane Petruk kandung bolong obrak-abrik kayangan. Iki Bagong. Heeh, ambek dewa damai wae. Damai piye rasa gelut. Wah, wis dadi gelut rame kok damai. Aku dewaning pepati, ngono aku tak jabut nyawaku. Ora malah rekoso aku. Nah aku mati piye yo? Bojoku anakku piye? Iya, iya. Gunane apa gelut ta? Mbak Rukun. Ning pukulun Bathara Guru wis gelut karo bapakmu Semar, apa awake dhewe ora gelut? Ning janji piye? Ora entuk jabut nyawa lho. Aku kalah nek kowe jabut nyawa. Aku ora iso jabut apa-apa. Ngene wae. Entuk njabut ning liyane nyawa. Yo. Ayo wani ae. Aku ngerti kowe ngarep jabut jenggotku ta kowe. Heeh, kemlawer ya wis liyane jenggot yo. Pak sak gegem yo. Ora kaya tomat. Tomat dengkulmu melocot kuwi. Piye sida gelut ora? Oh, kowe ora bali saka kayangan. Aku tak pateni wae. Weh, lah pati kok diame-ame. Ya omah dipati. Mungso Bagong entuk mungso tenan. Wae gaglak lima, gaglak segamu. Ana ora? Ora ana sanane. Aku apa-apa doyan. Ayam amok wae. Pancen niat kowe.
ngomong kuwi digatekke kok. Aku ora jelas e. Aku mau ngomong apa? Emang apa ta? Baygon. Wah, wis tak gaweke wadah idu. Krunguku paidon. Ya ampun, Gong. Aku kudu piye menghadapi dirimu? Tobat. Aku ora ngerti, aku mau ya ora cetha kok. Pertama tak ulungi rek ya ora gelem. Awang muni baygon kok tok kei rek. Ora adoh banget to. Bareng aku muni baygon kuwi muni oke. Aku digoleki dus. Kon nggo idu anggepe aku mau masuk angin apa piye? Maaf, Tro, maaf. Ora jelas kok ya. Tanggo nyemprot kewan-kewan iki men ora mlebu ning jarik wong. Bola-bali wis cekat-celki kok. Petro, dalem pukulun menengo dhisik. Niki lho Bagong niki lho Pulun. Bagong kena ngopo Petro? Wah, wis sampe nek kula critani malah mangke malah mboten prayogi. Ora cerita-ceritake lho, Tro. Ora. Isen aku. Aku iki soalé wis sudah rungane. Ha iya. Ora nek ngomong njaluk ki seru. Astro mlebu mik. Oh. Cah payah ora. Meh padha lho, Tro. Ha iya wis ngerti. Paidon. Baygon. Ha, beda ta? Berarti aku kan ora salah-salah banget. Oh salah ya wong semprotan kok karo dus. Kuwi ana hubungane lho, nek bar tok semprot kewan-kewan ki lebokno dus, maksudku ngono. Ya ora. Senake bunga Edan. Seneke kancane dijaluk. Oh alah. Guru. Pukulan njaluk pupu. Guru. Pupu dengkulmu mlocot ora. Ayo ora krungu ayo. Wonten dawuh Pukulun. Apa ing kita rembug jroning kayiwangan sayekti ulun wis ngawuningani kebangetan timen. Apa kita ora mersake kalau Semar, ora mersake karo kadang kita. Semar wis gelem urip ana ing jagat. Mongko Semar tanpa derajat, tanpa tapangkat, tanpa bondo, tanpa donya. Uripe Semar kaya wong popo, ngulandara, uripe sarwa sekeng, sarwa ora kecukupan, sarwa ora duwe, mung dadi titah lumrah. Kita ing kedunungan derajat pangkat bebasan sundu langit derajat pangkat lan semat kita. Nanging teka kita isih duwe rasa gedeng keburu sengit kelawan Semar. Mung merga nggon kita kuwatir kelawan Semar, sabab Semar ora gelem basa, ora gelem unggah-ungguh, sarta ora gelem nyembah kelawan jeneng kita. Apa isih kurang titah ingkang semono akeh wis padha nyembah kelawan jeneng kita. Semar kuwi wis rekoso Manikmaya. Ismaya kuwi wis urip ingkang kebak prihatin lan papa cintraka. Kena ngapa isih mbok gawe supaya titah ing ngamapan negara Ngastina padha sengit lawan Semar wekasan jangka patine Semar. Kebangetan timen kahanan kita. Mula kang sangka kuwi kanggo sarana nggon kita wis gendhak sikara kelawan Semar Badranaya, Bathara Guru ora ketang ngamung sedhela kita kudu ngrasakake urip kaya dene Semar Badranaya. Mandi ucaping kuwun Bathara Wenang. Kulun kula nyuwun kawelasan sampun kados mekaten. Weh, Semar ana loro, Tru. Sing asli sing endi? Kae cetha sing mburi-mburine Bathara Purun Sang Hyang Bathara. Sapa kae, Tru? Purun Bathara Paut. Paut dengkulmu. Cah cilik oyane klitian ya, Tru. Ha iki dewa ya, Nyuk. Kae iki dewa, malah Bathara Guru kalah derajate karo kae-kae mbahne Bathara Guru. Masa? Heeh. Kok untune putu? Wah. Engko nek disotke dadi uler tenan lho. Ora sembrono to, Gong. Kula nyuwun pangapunten.
Wis kita kudu ngrasake dadi kaya dene Semar. Rasakno. Urip kaya Semar kuwi ora enteng. Badranaya wonten dawuh ulun. Ayo, kita ora ketang sedhela dadi diwaning para dewa mapan ana ing Kayiwangan. Sak tutuk kita nggon kita mapan ana ing Kayiwangan Sumaraya. Semar ingkang kedadian saka Bathara Guru kita momong anak-anake Semar ingkang kebak kurang ajar. Bagong kae yen karo Semar bapakne tumindake kurang ajar ning Semar mersa sabar mersa ikhlas rasakno yen dadi guru kurang ajari karo anak-anake Semar. Ben kita ngrasake kaya apa sengsarane kadang mutuwa isma ya nggone urip ning alam kadang. Koko Prabu Sri Bathara Kresna wonten timbalan Yayi. Estunipun anggen paduka kula aturi rawuh wonten negari Ngamarta. Ingkang rayi menggaliaken perkawis Kakang Semar Badranaya ingkang sampun sawetawis mboten sowan wonten negari Ngamarta. Koko Prabu menapa Yayi Janaka mboten nanjihaken kelawan Kakang Semar? Menapa to sababipun dene Kakang Nayantaka mboten kepareng sowan wonten negari Ngamarta? Koko Prabu dereng pikantuk dawuh saking Koko Prabu Ngamarta. Mila ajri raos sing manah kula menawi kula ngrimini dhateng wasisaning Nalindra Ngamarta. Inggih menika Koko Prabu Puntadewa. Werkudara apa ya ora nanjihake? Ora jeneng aku rupa-rupa gedhat. Nanging aku ora beda karo Janaka. Yen durung entuk dawuhing barep tangeh aku wani nglakoni sowan utawa tilik marang Karangga Dempel nanjake kelawan Semar Badranaya. Koko Prabu ingem katen sakmangke Koko Prabu mugi kepareng nggali nganti dhateng kadang kula salah setunggal kepareng wonten tinju dhateng Karangga Dempel nanjaken dhateng Kyai Semar wonten menapa dene mboten kepareng sowan wonten negari Ngamarta. Koko Prabu miat langening kalanggiwan aklar pandan moncar tinon lir kekonang surem sala tetan padang kasor lan bajaring purnameng gekono dasari mangsa katiga dereng ngantos samimbal wacana paripurna kedadak swaning gelar Semar Badranaya dumrajeg tanpa harapan nganti sanggya para putra Semare koten prayitna semuriris koten prayitna semuri resiko balik
Titiyane Gandayane Trisanya Purnama sasi ing Koko Prabu nembe dados raosen teka menika Kakang Semar sampun sowan Kakang Nayantaka padha arja sapraptanira bleget duwek sadulita lit-lit. Inggih sinuwun kula ngaturaken bekti kula kunjuk diwoji. Iya Kakang Semar. Ora liwat pangestuku tampan ana. Nggih kula pundi nggo jimat. Kakang Semar padha raja sapraptamu sinuwun Ndarawati wilujeng. Bekti kula kunjuk nggih Den. Iya Kakang Semar kok kaya ora kepenak awake. Masuk angin ngono piye? Mboten. Lah kok suaramu kaya radat sabene. Pancen kados ngaten sinuwun. Kakang Semar Padhararja. Sinuwun anu sapa anu Ndara Janaka wilujeng. Dipol Padhararja sapraptamu. Ndara Werkudara kula ngaturaken bekti kula kunjuk ya tak tampa. Apa to sababe dene Kakang Nayantaka musawetara wektu rasuwan marang Praja Ngamarta yen to pancen ana piranganing Pandhawa ingkang gawe kogel kagelan atimu Kakang Semar samengko Kakang Nayantaka ndak aturi paring dawuh yen Kakang Semar darbi panjaluk mopo Kakang Semar nuwun sewu kula niku suwe mboten sowan menika merga nembe ngrancang apa Kyai Semar anggen kula bangun desa margi kula kepengin bangun desa Karangkadempel mboten kok bangun wangunan sing apik mboten nanging kula kepengin bangun karukunan katentreman sing mapan enten Karangkadempel ning jebul syarat sranane kok angel kok abot nek mboten kula aturke niki mboten ajeng kelakon ning nek kula aturke kok damel sakit penggalipun Pandhawa sewiji-wiji syarat sranane apa Kakang Semar maragake matur marang panjenenganing ingsun sasmitaning Jawata ingkang kula tampa syarat srananipun boten sanes Karangkadempel kudu ditumbali ngangge gedhi Ndara Werkudara Den semane pancen wis ora kena dikandhani kok aku ora iso mara kowe to Pak ora sok wani matur kaya ngono engko kowe iki ngrekoso nek kowe wani matur kaya ngono ning ngayal ya reng apa atonya ndasmu ora kompak babar blas wah aku ya krungu dhewe kaya wah jan kuwi Ndara Werkudara wis jumeneng ning ngarepmu kuwi mir omong sisan piye Ndara Werkudara ikhlas apa ora pripun Den ikhlas napa mboten sampeyan dadi srana kasembadan gegayuhan kula mbangun desa Dipol ing mestine aku ngajeni karo kowe ing mestine aku nyembah karo kowe yen perlu upama kowe dudu drajating wong loro saudon telu saurupan merga nggonmu wis momong marang para Pandhawa nanging apa ya pantes kowe ngucap kaya mengkono yen ngono cetha yen to kowe jatine ora tresna karo para Pandhawa ora tresna karo Werkudara wah mek perkara bangun desa wae kowe dadak gawe pepati kowe dadak nganggo syarat srana sing gawe kapitunaning Werkudara piye Bagong mengkari gelem apa ora kaya mengkari gelem apa ora nek ora gelem tak rudha paripeksa nek ora gelem tak rudha paripeksa wah Dipol
sik ngajar ora awake dhewe. Ning Ndara Werkudara. Kowe dosa lho kok kaya ngono kuwi. Tak mundhasmu lho, Reng. Iki wis dadi sistemku kok iki dadak mesti ngendondoni. Ning nganti kae engko sing dadi Semar kuwi cilik lara gedhe tekaning pati. Dewa lara. Dewa ora iso lara, ora iso mati. Diajar kaya ngapa ora bakal iso mati. Wis men kapok. Men jerah. Apa? Jerah. Jerai apa? Jerai isin. Wah, payah jerai kapok. Heeh. Men ora mbeda karo uripe bapak ning alam padang rek. Ampun disiksa Ndara. Kula ampun ditendhangi. Gunane apa? Kowe suwita ning negara Ngamarta tundhone wing kaya ngene sing tok lakoni. Wah, kebangetan wis Semar. Wah, diuripi ning Ngamarta ning kowe malah sajaya arep mipri kekuataning Pandhawa. Wah, edan. Sik iki kok gawe gumun to? Bab napa? Lho biasane bapakmu kuwi nek dipiloro karo wong kowe iki mesti padha runtik. Lah kae ditendangi Werkudara kok kowe do meneng wae. Sing kurang kaprayitnan kuwi sampean. Lho. Kok kowe nyalahke aku? Salah. Gunane apa? Kedapuk titik sing Sang Hyang Bathara Wisnu. Kudune iso nyawang sapa to Semar kae sejatine. Ora mentuk kandhakon ngopo Ndara nesu? Ora nyambut gawe ngapa mentuk kandhakon. Lah edan, ora edan sing edan kowe. Us. Aku ki ratu ya tok undheke edan. Ayo disawang. Kanggo permana jati. Sapa sejatine Semar kae? Kowe lah ta. Lah kok dadi saka yang ngono kedadeane. Nah, niki kula critani. Wau bapakne gelut karo sing dadi Semar nika. Lho, gelut nggih. Lha perkarane napa ora ngertine bapakne adil pateni karo Kurawa. Sinuwun Mandura rawuh teng Karang Kadempel. Bapak niku ajeng rancang bangun desa. Sinuwun Mandura rawuh kesusul anak-anak Pandhawa. Kurawa bubar musuh anak-anak Pandhawa. Sapa anak-anak Pandhawa Petra? Ndara Garukaca, Ndara Antasena, Ndara Antarja. Lah Sinuwun Mandura niku sak perjaka karo bapak niku kok sajahe kaya atine niku ora trima. Semar iki ora gugat ning kayangan to. Kejanjane ngopo? Lah kok Kurawa ujug-ujug kepengin mateni karo kowe iki nek ora ana sambung rapete karo dewa tangeh lamun merga ati lan pikirane manungsa iki sing ngobahke para dewa. Nah, bapak runtik atine. Tak tanjike teng kayangan. Kula alegane kali Bagong melu mrika. Kula alegane karo Bagong ngamuk teng mrika dewa-dewa bubar bapak gelut karo sing dadi Semar nika. Iya, terus Sang Hyang padha wenang medhun. Heeh. Ndukani sing dadi Semar nika. Kowe kok ora ngrasake Semar to? Semar ki urip ning alam padang, Semar ki urip ning alam donya wis rekoso dadi wong sekeng, dadi wong ora duwe tukang momong. Kowe wis kebekan derajat pangkat dadi nalindraning para dewa kok isih duwe rasa gething karo Semar. Nek ngono hukumanmu mung ngrasake kaya dene urip kaya Semar. Jelek. Dadi Semar. Sapa? Nika wau. Lah terus Bathara Wenang wis Bagong Petra Gareng mangsa para nggonmu Murba Masesa. Semar iki tak unggahke ning kayangan. Ben Semar ngrasake dadi dewaning para dewa, sing dadi Semar kae mung ngrasake dadi Semar. Wong ngono, anu iya, anu nggih. Kowe lah dalah iki mau ki sing ngakon nganggo tumbal Geti Werkudara iki sapa? Ngacung.
Lah kok isa-isane nglakoni mangane tangan kula sing ngajar Semar. Lho ora mentala wong wujude Semar. Ora ketang jerone du Semar. Ben diajar Ndara Werkudara. Kae engko nek nganti kena apa-apa piye? Mboten mungkin niku dewa sing dadi. Ora apa-apa, diantem wae mung loro dela mari, loro dela mari. Nek nganti disudet kuku Pancanaka. Lho, apa mlendring? Kok apa mlendring kok disudet? Ora bakal terdas. Pun tak sampean pitados kalih kula ning ra tawat-tawati ndak geger kanane Bagong. Yo. Kowe aja edan Antasena. Sedalan-dalan aku kok jotosi, sedalan-dalan aku tak tabohi karepe piye? Ora ngruduke bak kakene Semar nendi, tekan ngendi wae tak jotosi kowe Pakde. Aku cubriya karo kowe. Kowe melu dadi kongkonane Siwa Ngastina supaya mbondo karo Semar. Ora, aku kira ngopo? Sapa? Antasena cetan, aku ki wong tuwa. Sapa apa? Wah, gugu karepe dhewe. Strayoli binatang wah. Wah, edan. Antasena kaya wong kranjingan. Ngantemi wong tuane sapenake dhewe. Lah kok dadi aku sing dituduh kaya ngene iki piye kanane? Lah iki menungsane keparat kowe. Semar. Semar. Kuli. Kula kok kuli. Kuli sinuwun. Kowe iki piye? Takon munggane kaya kena melatekan negara Ngamarta tapel wates negara Ngamarta piye? Kowe ngapusi Baladewa ya? Kowe ngapusi Baladewa. Nganti aku diajar karo Antasena, digawe pangeran-pangeran aku diwirang-wirang karo Antasena. Mergo aku ngeboti karo kowe. Jarene kowe munggah nang kayangan bakal gugat karo Baladewa. Lah kok klitian nang kene kowe iki janjane iso ditata apa ora kowe? Mati. Baladewa. Wah, ngopo kowe melu ngajar Semar? Menungso ora tatanan manuk maring jajalan ati iblis. Wong tuwa ora iso dicekeli gunemane. Jare kowe iki tekan kayangan. Kowe mau ditemu karo ngedekul karo aku, lha kok dadi kowe tekan negara Ngamarta. Kowe ngapusi karo aku. Mboten sinuwun. Werkudara ngopo Semar ajar? Wah, arep bangun desa dadak nganggo tumbal gedhe Werkudara. Tegese Semar wis tegel karo aku. Tinimbang aku ditegeli karo Semar, Semar tak tegeli. Ayo bener kowe. Bengawan Solo. Wah. Mula wektu dina iki aku ora trima. Aku ya ora trima. Nganti kanane kaya ngene aku ora trima. Kowe kudu tanggung jawab Semar. Aku diwirang-wirang karo Antasena. Wah, ayo kake. Dadeno tumbal Werkudara ning jagalan kaya sapi. Iki piye lakone?
Baladewa. Iya wonten dawuh Ulun. Ulun ingkang prapta. Lho. Lho Ulun ngasta utawi nganti dhateng Kakang Semar. Iya iki pancen Semar ingkang sejati. Ingkang nalika semana Ulun dawuh supaya ngrasakake dadi dewaning para dewa ora ketang amung telung kedheping paningal. Sabab Semar ingkang ora luput, Semar ingkang ora kleru dijangka patine dening Manikmaya ingkang tansah duwe rasa gedhing keburu sengit kelawan Semar. Mula tumuli Manikmaya tak sebda dadi wujuding Semar dimen nglakoni urip kaya dene Semar dadi wong papariman, wong kang ora duwe sarta wong kang kekurangan ning jagat. Manikmaya kula wonten dawuh pukulun piye? Apa kita betah urip kaya Semar? Inggih pukulun. Kula nyuwun pangapunten ingkang sakalangkung kathah. Kita nyuwun pangapura kelawan kadang kita ya kuwi Sismaya. Kanthi kita nyuwun pangapura ingkang kanthi tulus. Sayekti kita bakal mbabar sejatining wujud ingkang sejati. Kakang Ismaya kula nyuwun pangapunten. Sepinten kalepatan kula diagung pangaksami, kula mboten badhe nggendak sikara. Kuwi badhe mboten jangka dhateng kapitunanipun Kakang Ismaya wiwit dinten menika ngantos sakterusipun Kakang Ismaya. Aku ki mesti menehi pangapura karo wong sing rumangsa salah kok. Manikmaya. Kita wis ngrumangsani luput, Guru. Inggih. Ukulun kula sampun ngrumaosi lepat. Kanthi kaya mengkono, jangkungen sedyaning Sismaya ya kadang kita. Jangkungen sedyaning Semar Badranaya. Nggone bakal mbangun desa, muga dadi pancatan tentreming jagat sawigung. Inggih, kula badhe tansah ngulataken gegayanipun Kakang Ismaya Pukulun. Walah dalah kok dadi lakone kok ting kremit ora karu-karuan. Wah. Dipol, kula sida njaluk tumbal aku apa ora? Sing nyuwun Rak Semar nika wau nek kula ora njaluk tumbal napa-napa. Kowe ngerti sopan ora? Piyayi lungguh dhuwur tak ajar kowe. Cah picak mripate. Weh. Iki Bathara Guru to? Wong Semar tenan iki ambune jengkol. Edan ana wis malih to, Pak? Wis. Iki lho ya kaya ngene pancatan nggonku bakal kasembadan sediaku. Bathara Guru wis bali ning kayangan Bagong. Wah, wis jan urang tutuk le ngajar. Bagong edan. Aku ngajar Bathara Guru. Syukur kowe dosa cemplung neraka kowe. Wani ngajar diwa cemplung neraka. Kowe sing gawe-gawe. Mboten kula ning panjenengan mboten dingotenke ndak malamake Bathara Guru niku mboten jerah utawa mboten kapok. Wah, lho, kakek nang kono kene kek. Kakekne Semar Jayar mbangun desa kok malah nang kene. Weh, saiki iki delon kuwi. Kuwi didelokke kuwi senengane luput ki wong gerang, luput ki wong tuwa saiki sawangen. Iya, Dik, aku salah. Dik. Saware salah. Aku nyuwun ngapura. Napa Antasena? Pakde tak jotosi. Mergane tak kira nek ngrangket kakekne Semar, turun dalan tak antemi tak taboki nganti gila. Wah, caidan. Wah, sesuk meneh ora waton. Ya nyuwun ngapura Pak, ora ngerti kok. Wih, anakmu kaya ngono ora tau diulangi ngono iki. Anake wong kau, anake wong dosa.
Ana wong butuh apa anane? Pakdene diajar aku ki ratu turun dalan dijongkong-jongkongke. Nyun ngapura. Nyun ngapura, Pak. Wonge trima ora? Sapa? Sing ndok jotosi. Trima, ora trima gajulane. Iki sing girang rak malah wah, Werkudara ki malah nutur karo anake sing apik to. Ora prayoga kaya ngono kuwi. Kakang Semar kula Yai Darmaji nanjake Kakang Semar nggone ora sowan. Merga kula pengin bangun desa. Lho, pengin bangun desa nggih. Pengin bangun katentreman, pengin bangun karukunan wonten ing Karangkadempel. Kula dalah. Yen ngono kuwi apik, kuwi becik. Nek pancen gayan kula becik apik nggih, awi mboten ketang namung sedhela lenggah teng Karangkadempel. Men muwi sengkut gumreguting para kawula nggone gesang tentrem wonten ing Karangkadempel. Werkudara kahanan Resi ana Kaka Prabu Swami wonten Karangkadempel. Yo, ayo Semar tak jangkung apa gegayuhanmu Semar. Werkudara, nggih. Jaluk Semar. Arep mbok nggo ngopo? Arep pateni Kula Ngastina. Wah. Madangi jagato ngomong sapucaing wukir marebak bangsa mirat keneng soroting surya mega lan gunung sedaya won paripurna kula wis disengkuyung hangenipun badhe miwiti mbangun desa ya Semar. Mugi-mugi nir ing sambikala mboten langgang setunggal menapa gandeng niki prabote ajeng terus dibablaske teng papan sing tebih mula nyuwun mapunten nek sakmenika kedah kula bubaraken Ndara. Ya mugi-mugi sami wilujeng ning sambikala samudayanipun kula nggih tentrem ayem mboten manggal setunggal menapa.